sekolah ning SMP ngendi? SMP Negeri 1 Girisubo. SMP yang hebat. Iya, kondang kalopo. Lomba video edukasi film pendek juara 3 kabupaten. Oh, hebat, tepuk tangan SMP 1 Girisubo. Ampuh, gitu. Atas SMP paling pelosok biasanya nyebutnya SMP Australia. Tapi prestasinya oke, gitu. Iki Bapak Ibu guru rawuh, komite, orang tua wali, siswa-siswa kelas 1 sampai kelas 3 wonten niki. Enten. Diketoke murid biyen ya. Wis ora diculke. Ah. Kowe nang kene diajari ngopo kowe? Wah, barang-barang enek, Pak. IPS, IPA, matematika, Basa Jawa. basa Jawa. Berarti Apa-apa enek ini. nek dari sekian guru biasanya kan ono sing paling disayang, sing paling dikenang, paling pokoknya paling seneng nek diulang. Nek katir sing paling disenengi guru apa, nek kakung apa putri? Ya guru bahasa Jawa. Karena selalu di hati. Waduh. Edan. Ya pancene ngono. Saking senenge. Bahasa Jawa ki basane apa? Kowe men. Nek kula Pak Dayar, Pak. Wedan. Guru apa iki? Matematika. Berarti pinter matematika. Pinter, Pak. Tenane. Apa ya pinter Apa tenan kok kowe? sampean sampai begitu cintanya dengan Pak siapa? Pak Dayar. Pak Dayar. Nek genaki ngetoni tenan, Pak. Lah kok keton kok karo nek dukani lho mbok ya nek keton iki dengan kasih sayangnya apa Genaki kowe keton. Ngetoni tenan, Pak. matematika diulang. Lha apa kowe njo ngitung drijimu dhewe nek pinter Iso, Mbak. matematika? Coba tes. Ayo anggepen drijimu ki piro? Tak cekelke kok ndak repot. Iki 10 to? Dihitung. Kleru kowe luput. Dihitung saka ngarep dihitung sik. Ya. Ji, ro, lu, pat, mo. Lima to? Ya. Ji, ro, lu, pat, mo. Alah, Lima ngitung tambah driji lima, ora enjo kok 10. seneng Dihitung saka matematika. Siji, loro, telu, papat, Siro, lu, lima, pat, mo. enam, pitu, 8, 9, 10. Lho iki ki drijimu eneng 11. ya 10 ngono kok. Iso. Coba. Jiro lupat mo 5. 10 9 8 7 6. 6 tambah 5 piro? 11. Ayo drijimu ning 11. Ora kok. Aku malah melu mumet to, Jen. Jal hitungan. Lupat mo. Ya. 6 7 10. Luput kowe ngitung kuwi. Iki mangko piro? 10. Iki. Iki. 8. Iki. 7. Iki. 6. 6 tambah 5. 11. Lah drijimu ning 11. Iki ketoke Pak Dayar salah le mulang nek iki. Nek Lho, iki tenang. kan biyen yo 10. Coba tak takon. Apa? Katir sik masalah iki ketoke rada nganu iki nek 8 tambah 8 piro to? Lah kok kamin iki aku nganti kali oh katir sing iki 8 tambah 8. 8 tambah 8 kuwi. Apa pelajaran zaman TK kuwi? Ya aku ngerti ku zaman biyen mulang kowe ya gur semono kuwi urung tekan dhuwur. Gampang kuwi. SMP ku ora 8 tambah 8. Terus Kuadratan terus apa lain-lain negatif. lah ning jawaban sik iso ora kok malah trigis ya. Oh ya pinter nek 8 tambah 8 16. Oh 16. Iya. Nek Basi ngisore pinter. Apa? ulo basi yo. 5 mangkok ditambah 3 mangkok bakso. Alah. Piro? Bakso. Piro 5 mangkok tambah 3 mangkok? 5 tambah 3 kuwi 8 mangkok, Pak. Gampang. Piro ten? Men. 80.000. Edan. Ki sing cerdas ngene iki. Ana jare SMP kok bodoh. Terangke ngopo? Ono 5 mangkok tambah 3 mangkok 80 ki piro? Satu mangkok 10.000, 5 Ah. mangkok 50.000 tambah 3 mangkok 30.000 jadi 80. Sik. Lha iki sing ditakoki iki jumlah mangkoke apa regane? Saya kan cuma tanya 5 mangkok ditambah 3 mangkok bakso. 8 mangkok. Berapa? Aku ora takon mangkoke kok kur berapa kok. Lah iya rek kacer kuwi yo. Maka Oh, takon regane. jadi anak itu yang cerdas untuk memahami suatu kalimat. Iya, wis mesti. Ya, itu diulang, sejarah ya diulang. Ulang. Ya, berarti apa-apa pinter. Kok pinter. Sak pinter. Apa? 17 Agustus Iya. diperingati Hari
Iso kowe? Wah, pinter, semol. Apa? 17 Agustus kuwi hari kemerdekaan Indonesia. Oh ya iso. Kok guru kok malah ora ngerti. Dasare tak pilihke sing gampang ngono. Nek 17 Agustus. Nah, sekarang 21 April hari apa? Waduh. Kowe, ayo hari apa? Lah, 21 April kuwi hari Kartini. Salah. Salah. Kowe min. Hari Rebu Pon. Ya, sing cerdas ngono kuwi. Lah iki ra 21 April memperingati hari Kartini Rebo Pon kuwi peseto. Aku ki ora takon memperingati apa. Makanya pahami kalimat. Oh, ingat Bu Guru Bahasa Indonesia bisa apa sih? Atau Pak? Pak Hartono. 21 April hari apa kok aku ora memperingati kok ora banggon peringat-peringatan. Oh, terangan. Nah. Lah nek kowe takon perkara Bu Kartini apa kowe ngerti jenenge asli Bu Kartini? Ora. Lah kok catetan yo ukur Bu Kartini yo. Ora bae. Aku mulang kowe iki yo ukur Bu Kartini. Yo jajal tembangke bareng-bareng. 1 2 3. Ayo. Ibu kita Kartini. Putri sejati. Putri sejati terus. Putri Indonesia. Harum nama. Lah yo kuwi. Lah yo kuwi apane? Jenenge asli Bu Kartini kuwi Harum. Ibu kita Kartini. Putri sejati, Putri Indonesia. Harum nama. Lah iya namanya Harum. Lagi ngerti ya. Berarti ciriane le nyeluki rum, ora nganti rum. Iya pancen ngono. Malah lagi. Wah, kowe iki ora dong. Wedan tenan. Keslip nang lagu. Sekarang yang wisuda. Iya. Setelah wisuda SMP lulus nanti sekolah di SMA atau SMK. Iya. Terus melanjutkan kuliah biasanya. Oh, maka yang lulus sekarang harus sekarang merancang cita-citanya mau jadi apa. Nek kowe pengen dadi apa men, Cuk? Pengen jadi Guru. Nek kowe? Wah, dalang no. Kowe ki aneh ini malah ada dalangnya juga. Oh iya. Maka sekarang cita-cita itu harus di planning. Ngerti planning ora? Mboten, Pak. Planning kuwi dijang diirisi terus digoreng. Planning iki direncanakan. Kalau yang nanti pengen jadi guru, kuliah di universitas, ngambil fakultas keguruan. Oh, berarti nganggo ke. Ya, yang mau jadi dokter ya kedokteran. Yang mau jadi bidan nanti juga ngambil di jurusan kebidanan. Jadi kowe kudu ngerti. Lah nek dadi camat ku ya nang kecamatan. Ajare nganggo ke to. Apa-apa? Ora ono. Fakultas kecamatan. Lah keguruan kuwi. Keguruan nek arep dadi guru nang keguruan. Dadi dokter kedokteran. Dadi bidan kebidanan. Dadi camat Yo kecamatan. Ora ono. Ono. Berarti nek dadi lurah yo kelurahan. Nah. Duko yo kepedukuan. Iya. Kuwi rapat. Nah, ini yang SMP sini fasilitasnya komplit. Ruang komputer, 3 ruang loh. Iya, Pak. Tablet Android sejumlah siswa. Tidak lama lagi di sini akan dibangun kolam renang. Wah, muga-muga kelangi tanpa air. Iya. Berarti nek renang do brangkangan. Wah, Oh, lah ya siapa tahu. Ini nanti dibangun megah. Di sini ada sekolah yang berkualitas. Ora sado-ado. Sesuk bar kene yo njepitu yo ana SMK. Iya. Sekolah rono. Dadi nek SMK iki dadi apa ya? Wes kira-kira. Kira-kira. Nah, guru-gurunya memadai. Pendidikannya ada S1, S2. Ngerti S1 ora? S yo kursi 1. Ya nek S1 ku pamane regane 500, nek S2 ya 1000. Lah, ngono kuwi. Maksudnya kuliahnya itu strata 1, strata 2. Nanti kalau lulus strata 2 itu nanti titelnya magister. Oh, magister. Ngerti magister ora? Kurang ngerti aku. Ora ngerti ya wis, diomongno ndak kowe kok ndak mumet nek tak omongi ndak gur mumet. Nggih. Ora sarono-rono. Jawa wae sing dirembuk iku. Dirembuk apa nih? Bosone. Basane. Omongane, panganane. Iya, panganan omongan. Contoh.
nek ngomong Jawa kudu ngerti unggah-ungguh. Iya. Basa Jawa kuwi pilah. Gitu. Iya. Barange padha ning anggere oleh ngolah beda jenenge wis beda. Contoh nek bahasa Inggrise rice kuwi mesti beras ya. Iya, beras ya rice. Sego Rice. Terus dadi karak Rice. rice. Lah nek umpamane ngel rice-mu. Rice-mu ra tau raut. Kuwi nek raimu. Lah maksudku ngono kuwi. Bahasa Indonesia jatuh. Nek basa Jawa Ngoten. nek tibane maju jenenge apa? Blasar. Kedusun. Kedusun. Tibane mundur. Kejengkang. Nah, tibane medun. Wes mbok wis basa apa? Kecenuk. Oh, kecenuk. Kecenuk. Itu tentang bahasanya.